pepatihku Candrawati kuwi utusan. Nyuwun pangapunten saderengipun. Ngantos panjenengan dadat kula saking tames. Iya. Kula pengen mangertosi wonten wigati menapa Kanjeng Ratu. Sliramu nganti tak beradat jalaran kepengin tak muktekake sarta tak mulyakake oleh Kadipaten Senojajal dadi garwa Prameswari. Nanging babar pisan kula mboten nggadhahi tresna dumateng panjenengan. Kula mboten saged nampi tresnane panjenengan Kanjeng Ratu. Kula tak jaluk Dimas. Nggih, kene wong kados. Pun jenengan menika kados pundi to? Kelakon Pripun? tak cidra Arena Sumekar. Napa sampun saged dados garwa panjenengan? Dheweke ora sagu, kula saiki ayo diripe supaya yen ora gelem aku, kowe ora apa-apa Yai. Yen pancen sliramu ora gelem dados garwane Kang Mas. Saiki yen aku gelem kowe dadi garwaku, dadi garwa Prameswari. Saka enak temen-tembung. Aku wae ora bisa nampa tresnane Kanjeng Kadipaten. Mergo kae seno aku. Aku seno kowe. Apa ngene cilping gedang raja. Sithik eding padha. Ah, Senajan to kowe sing luwih enom, nanging rak mangerteni aku wis nduweni garwa. Nanging babar pisan aku ora duweni rasa tresna kawon kowe. Aku ora bisa nampa tresnamu. ngeten iki mawon. Menika boten purun panjenengan turut garwa, napa malih kula. Boten dados gawaripun nanging saged ngraosaken. Ngono ya Yai. Lanjut. Terus Sumekar. Sepisan maneh tak tantu gelem ngladeni aku. Mboten. Apa kelakon tak rudo wae peksa impamane. Nika mboten kados pakon. Ayo Yai, rudo wae peksa. Calon garwane Diajeng Retno Sumekar. Wes. Calon Garwane. Bener lagi sapa? Candra Sekti Dipati saka Kadipaten Sira. Candra Sekti kan sawijining Candra Candra Sekti lan kuwi Candra Lengkara. Aja kok bajutke ku arep tresna karo calon garwaku Diajeng Retno Sumekar. Mergo banget tresnaku bakal tak bajutake nggonku duweni bojo. Dadi kaya ngono. Kowe saklorone tak ibaratke geni samle mung bera pancet ora diserake bakal mbebayake Kang Mas kuwi ora bisa sabelo marang sliramu nganti kapara kabradhet dene pawulan. Mboten kados menapa Kang Mas. Awit kula sampun kepanggih kalih panjenengan. Yen kaya ngono Diajeng, bali ana parang kusuma enggal didhawuhke aku lan sliramu. Kados katen monggo-monggo.
Kowe ra gelem nyawang aku mlengos. Lho jane salahku ki ngopo karo kowe? Ngene lho, Kang. Apa selawase urip? Apa kudu kaya ngene terus, Kang? Lanjut. Aku kepengin kaya tangga-tangga kae lho, Kang. Urip kepenak, mangan enak, sandangane apik. Ya. Pancen bener kandhamu. Ya sing gedhe pangapuramu wae iki. Yen menawa nggonku omah-omah lawan kowe, aku iki ra iso ngepenakke uripmu, ora iso nyukupi kelawan kabutuhanmu mergo kahanan. Aku iki dadi wong kaya ngene ora gelem megar tanganku, ora gelem nyambut gawe. Nek kowe meri karo tangga-tangga iki lumrah. Ning upama lho ya, upama aku lunga nyambut gawe iki njur kudu nyambut gawe nang endi? Yo sembarang to, Kang, sing penting sampean ki golek gawean, oleh gawean, ben oleh duit. Apa kudu merantau ning kutha gedhe kono ya sing Yo ora apa-apa. jane karepku iku ngono ning aku ora tega ninggal kowe. Lho, yo ora apa-apa aku ditinggal ora apa-apa, Kang. Sing penting sampean ki ora seneng wong wedok liya ngono lho, Kang. Ngono. Ya ora apa-apa. Aku tak lunga nyambut gawe, ning aku yo meling kelawan kowe. Mergo engko kowe bisa karo aku, aja nganti kowe seneng karo bocah lanang sak liyane aku. Ora, Kang. Tenan yo? Tenan. Ya wis yen pancen koyo ngono aku tak lunga nyambut gawe, yo dongake wae muga-muga entuk gawean, njur aku entuk duit akeh, mulih mengko iso nyukupi kabutuhanmu. Kang, pokoke dongane sing apik wae nang sampean. Ya sing ati-ati ning omah lho ya, tenan lho kulinku lho ya. Tenan, Kang, aja kuwatir. Aja seneng karo wong lanang liya lho. Ora. Wis aku njuk pamit sangone ya. Lah aku ora duwe duit kok njaluk sangu iki lho. Sing sangu, njuk sangu duit iki ya karo kowe ku ngopo njaluk kowe ora sangu duwe. apa? Sangu ambung. Iki Eh. suwe engko kowe pisah karo aku. Kae urung karuan iki nek sesasi, rong sasi, dhuwure setahun aku iki bali mulih. Berarti delok wong akeh kae lho, Kang, aku isin. Alah. Endi ra wong. Lah kae lho. Iku dituwang Napa? nyangkut beras. Ya wis nek kowe ra gelem nyangoni ambung karo aku ya sangoni foto wae. Nek aku kangen tak deloke ngene. Lah HP-ne ndi lho? Wong ora duwe HP kok njaluk foto barang kuwi. Ya karo bojo angele kok ngene. Wong jaluk ambung kok ora entuk. Ora entuk ya wis. Aku tak lunga nyambut gawe. Iya Kang, iya ngono wae kok. Oh, kowe nek ra gelem tak ambung rugi kowe. Lah kok rugi? Oh, ketemu karo Bambangan. Waduh, ayo kene. Ayo segere cah. Yo sampean sing hati-hati yo, Kang. Anu ya. Mulai engko dieling-eling lho ya. Wis. Kang. Ya. Saiki bojoku wis lunga nyambut gawe. Aku ning omah dhewean. Yo muga entuk gawe enak yo, Kang. Pak. Bapak sing teko. Iya, monggo, Pak. Aku ki gumun kok. Ana apa to, Pak? Nyawang uripmu iki gumun. Wiwit yah mono nganti yah mene. Lho kowe omah-omah iki ora ana undak-undakane babar pisan iki. Lah piye lah? Bojoku yo urung oleh gawean lho, Pak. Banget kok lho. Simbokmu lho, simbokmu. Mikir kowe iki nganti lara. Nganti saiki wis ora iso ngomong kowe. Mbokmu disiki sowaning pengayunan. Mbokmu mati. Lah uripmu ki mung karo bojomu karo bapak. Monggo kowe iki duwe kewajiban nyuwargake wong tuwa. Kowe iki duwe kewajiban ngopeni bapak. Pak, aku yo ngerti lho. Biar ra wis tak kandhani. Kowe entuk Purnomo ki bapak ki ra setuju.
Awit apa? Bojomu ki bocah ora doyan gawe. Kowe tak elingke ora keneh. Bandel kowe maksa tundone piye? Sawise ke omah karo Purnama tundone piye? Uripku lak rekoso. Uripku lak rekoso. Lah piye Pak wong wis kadung tresno lho Pak. Tresna. Mergo Purnama ganteng. Ya. Wong urip ora cukup dipakani wong ganteng. Anak kowe ora dingoni kalireng. Iki lek kowe manut bapak. Bapak iki duwe cara. Bapak pengen nentas kowe saka julange kasamsaran. Uripku iki ben aja kaya kene. Lah piye Pak? Syaratnya ya abot. Napa to Pak? Syaratnya napa? Golek bapak bloko kok gincu. Yo ora to Pak. Tenan, Tenan. ora mbok guyu tenan. Ora Pak. Syaratnya kowe tak mek bojo dhewe. Lho. Sampean iki lho. Lah lho. Sampean iki mbok yo emot. Piye? Aku iki yo nek sampean dhewe kok. Re. Kowe kuwi anakku bener, ning kowe iki anakku alon. Kowe cilik tak openi. Kowe bodoh tak pinterke. Awet aku duwe pamrih ku aku pengen mek bojo kowe. Aja ngono to Pak. Wong kecilik diopeni kok. Sampean iki wis tak anggap kaya bapak dhewe lho. Ala kowe mau terus kapan uripmu iso kepenak iki kapan? Kapan? Bojomu ki lalekno. Kowe tak pegawe tak bandani. Randamu tak kukup aku dhewe. Aja ngono to Pak. Aku emoh to. Mak. Sampean ku eling ngono lho Pak. Aku ki ora edan ya. Aku waras ora bento. Aku ki mesake kowe. Kowe iki bocah ayu. Lah nek kowe omah-omahmu didoli bojomu turu-turu kuwi. Lho dalan iki kowe yo nyandang. Dalan iki iso kaya kanca kancamu. Kowe brondol-ndol. Ayo. Turu bapak. Emoh Pak. Bojomu ora ana kok. Emoh lha kok nek sampean lho Pak. Anakku alon ku ora apa-apa yo. Anakku alon. Kowe ora anakku dhewe. Lho ora anake sampean dhewe wong ling ngopeni kecilik mosok. Lah mergo aku gelem ngopeni iki aku pamrih gedhemu arek. Kowe cilik, bapak golek pangan kowe. Lho gedhe-gedhe kok timbang wong lho kok penak tenan cah. Penak tenan cah. Ayo. Emoh Pak. Tak perkosa-kosan kowe kok. Aja to Pak. Ojo lah aku gede-gede tak perkosa tenan. Ayo. Sampean iki lho. Wong bojomu ora ana. Emoh Pak. Emoh. Tak perkosa tenan kok. Mboten Pak. Kowe ora ngerti. Bocah. Ora manut karo tuture wong tuwa, nganggo sak karepe dhewe. Aku ki mesake lek uripmu kesuran-suran. Hei! Aja mlayu, enteni bapak.
nak ben malah ayu lho, malah ra ono mulai-mulai lho iki ora gregetno wong piye. Wong lanang dinteni ngene iki lho kesuk, lapo kok ora ono mulai-mulai. Aku nganti kesel ngenteni ben jebule kok ngene dadi wong sugih rasane. Lagi iki aku ngrasakno. Lho wong sugih bondo teko terus. Lah iki lho iku apa? Jabang. Rene aku. Wong sugih mlaku ngono le. Wong sugih sing tegi to nak. Pajak-pajak wis doroh. Doroh apa? Anggir wong sugih mlaku iku ono suarane. Nek ora ono suarane ora wong sugih. Goblok iku. Iya ning sing tegi aja ngono, Kang. Lho ya, sugih kok malah burung. Sebab apa mlakune kok ngene? Lah sebabe? Ora roh kowe. Perkarane apa? Kaboten dhuwit iki apa? Ya, Kaboten dhuwit wong sugih padoni. kon ndi ngene iki sampeyan? Ngene dhisik kok kepengin nyekel dhuwit kok ngatek ngiping kelindur ora kelakon. Saiki nyandung nyempar kok dhuwit tok isine. Aku kok Laman iki mang lho, iki sak tas ya dhuwit tok Kang. Tas kaboten iki lho. Go dhewe, Pak dhewe. Wong sugih kok aku mau njaluk dhuwit kowe, kowe aja njaluk dhuwit aku. Lho. Ku dhuwit wedok iki dhuwit lanang. Lho kok ana wedok ana lanang. Wedok karo lanang ora jodone ya, Kang. Duwe ora karuan gone kok. Kaya ngono kok. Engko rondo-rondo kok wong limo kon rene. Lho, kok ono apa? Saake mbok kae pegawean apa? Kon nyambut gawe timbang mocok tandur ning sawah kodanan kepanasan opahane pira? Nyambut gawe ning kene engko ning omah, wae mangan wareg mulai dibayar harian. Sedina 400 ben dong guyu ngeklek-ngeklek. Hah? Kuwi apa iku Kang kok sedina 400? Pegaweane enteng. Apa? Kon milih dhuwit. Lho. Dhuwit ning lemari kok dibuka tokno kon milih. Ya, dalah. Kang. Dhuwit engko sing apik-apik kon dhewekno. Dhuwit sing elek-elek engko diobong go biang ngono lho. Alah, sampean iki rasa mlepok ngono ah. Bareng dadi wong sugih mlepok ora karuan. Oh, dhuwit kok ape digo biang. Wes ah. Wong saiki awak dhewe sugih. Wong larat wis tau dilakoni. Wis ben do bingung yo ben tangga-tangga. Lah karo kowe iki ora tau nyambut gawe abot. Donya anggir dino teko ibarate donya saya numpuk, bondo saya akeh. Lah iya. Iya kan. Ya mulai. Ya perkarane iki. Ya. Duit saya teko bedina teko. Ya, sing penting sugih duwite akeh. Nek mikirku iki lho Kang terus engko dinggo apa bondo dunya semenake dideleng ndi nek wis kabeh omahe. Ngono kok mbok pikir. Bakune awak dhewe ora ngrasakno urip rekoso, bondo turah-turah. Ngono. Iya. Ya wis aku manut. Piye dadi wong sugih jebul rasane penake ora karuan Kang. Tak sakane sik, Dekku. Ana bapak Kang. Lho ambune kok ana batang curut iki apa ambune ora enak iki? Bapak Kang. Bapak. Aku lara. Ah, iki apiakan apa ae. Omah dibangun apik-apik kok malah ana ngene rene iki. Abri-abri iki. Ya ngono Kang. Alah. Aja iki. Kursi iki tak tuku larang-larang ora nyawisi kowe. Aku gemeter. Kursi iki jagani nek ana dayoh sing sugih. Dayoh ndara penting aku lek ora iso. Gak oleh. Aku iki lara. Piye? Lara. Lho kok nak umatan kok iso lara? Lara kok nek umatan. Lah lara kok mara rene arep lapo? Arep njaluk dhuwit nggo suntek. Enake. Lah arep suntek ora ndek dhuwit mara rene. Lah kowe ora aku saiki sugih mara rene jantok. Selak mandrine tutup.
Kayak ya kan. Kok ora eling, yen nang ngamuki aku. Saiki bareng loro nek moro njaluk sangu, njaluk duwe go sontek. Ini jaluk aku lah. Tenan. Iya. Ngene. Ya sontek ah. Iya. Sontek biasanya mantri bayar piro? 40. 40. Heeh. Nek Dagingnya. iya. Tutup mantrine kok. Jaluk. Iya kan sing jaran Kang. Ya. Iki lho arep ana wong sontek. Ndang mulai mangkelno wong. Sontek bayare piro? 40. Iki piro? 100. Siapa wong sing sontek 40? Swidak Iki wis duwine 100. Susuk swidak. wis sarapan. Jare sontek kok tekan sarapan bareng. Sontek ya sontek kok. Ora sarapan sik. Meneng. Kiai. Sontek bayar piro? 40. Lah iki 100. susuk 60.000. Gak susuk nggo sarapan. Blarak-blarak bar sontek meremen sarapan kok bar sarapan tuku katok barang. Sontek udah. Butuhe sontek ya sontek. Iya wis Patang buluh susuk swidak disusuk ta ora? ora. Disusuk. Ora duwe. Ora lah. Lho, ora disusuk. Saat. Jaluke patang buluh ora disusuk ora lah. Lagi Lah terus 40. Ah, ono arek dhuwit receh ono. Go sontek. Lho, 10.000 go sontek, yang mulai. Go sontek iku. Sontek 10.000 lah. Lah kene Iki ndak ora mantrine omongi. Nggih. Engko nek arep sontek duwike weno sik. Sontek Pak Mantri, duwike 10.000. Engko sak pawiye. Engko nak nyontek dope ben gak sak jero-jero ora murah. Obate ora meraso. Alah wong tuwa kok mikir waras diobati barang le. Aja ngono. Ndang mulai anane ya iku. 10.000 iki. Yo, Ora nyandak Bro. alah. Ora ono iso. Dino iki aku sirikan nang ketokno dhuwit lho. Nek 10.000 mah Mau tenan. kowe gak Ya padha wis aja. Ya lu medhek-medhekno. kowe melarat tak wan sugih, bareng sugih kok kowe mentolo karo aku. Alah kok. Kowe mentolo aku ya mentolo. Mentalane lho arep lapo? Oh, diteni. Arep lapo? Duwe temakeh donya makeh lah. Yo, Donyamu ro nganti subuh entek resik. omongane. Diteni. Ngono bento. Omah ngene. Ora nek subuh entek. Alah. Panjono ta opo? Diteni angko urung subuh. Lho. sakit Kang. Mau bapak Wes sabar melo paham. nek walah tadi Ora urus, yen aku dimangkelno ati kowe. Hanya tak waras ngate. ya wong Aku ngegeten nek zaman aku melar tak ngenyek kok ngantek. lah wong Ben dirasakno. wong tuwa kok Kang. Anakmu mbak dhewe ini kok piye? Anakmu kok obat Ya kok lali sik nang ngemi anakku sik nang. kancane dhewe kok. Ya. Lah dalah. Iki rak wayahe bondot moro iki. Kanjenge arep rawuh. Rayune kok tak tawis ngono. Monggo. Uga ramban sesaji sampun kula tepakaken wonten ing sentong kula. Kula namung ngrantos rawuhipun. Monggo katuran lumebet wonten ing sentong kula Kanjeng Ratu. Oh, kaya ngono. Monggo Kanjeng Ratu. Lah donya anggere selapan dina teko sak gendong kebek dhuwit, sak gendong kebek emas. Lho sing arep kelawan sapa? Piye iki pianaan iki pianaan Kang. Anak turu kok keloni sampluk di sana napa? Turu keloni piye lho ngerti-ngerti. Tak keloni malah saiki. Saiki mati kok Kang. Oh, tak suampluki omongan gladrah bocah Iya, keloni kok mati. Bocah ora obar apa tiliki go tiliki. Koi gara-gara ae kok iso. Piye iki anak?
tangane protol, sikile protol, dase protol, dalam separuh. Ya dialah, Mi. Aku tak kondo jamuk yo. Meneng sehat. Aku tak kondo jamuk. Aku lu ngomben. Pasti omongi bapakmu tau kon dadi wong sugih aku ora bingung. Meneng. Iya. Tak kandhani. Aku mek sugihan. Lah yo ngene kok. Kang. Lu mek pesugihan ning endi? Kok ora nggon pesugihan bareng? Aku ketemu juru kuncine ning Pandan Segegek mujo Kanjeng Ratu Nyai Blorong. Wong aku diternono, ora padha apanane aku ditampa. Aku didhawuhi karo Kanjeng Ratu Blorong. Ning saurunge iku aku diseneng-senengno ana kawedok ayu joget. Bariku aku disogati mangan. Bareng tak buka ora ana panganan lumrah, ana ndas bayi, sikil bayi, weteng bayi, tangan bayi kupat getih kon mangan. Aku gak doyan. Kanjeng Ratu dawuh, Setyaka, nek kowe ora mangan kowe gak iso sugih. Lah wong aku pengen sugih, doyan ra doyan tak pangan nganti entek. Lho, mati aku. Lho nek ngono bondo donya iki lak padha karo aku. Aku bakakno anakku dhewe, aduh mati. Jebule aku kapusan mi, aku diapusi karo Ratu Blorong. Wah, ya bondo do teko jebule njaluk ijol nyawane anakku. Ora sugih lah, Kang, ora sugih lah. Timbang kelangan anak. Ya klambine kadang mbok engko iku piye? Wek-wek kene-kene wek-wek lah. Wis dadi elek neh. Lah Kang. Tenan. Urip melarat neh. Iya. Ora apa-apa donya entek aku moh lah duwe donya timbang kelangan anak. Lorong anakku mati. Lorong kudu tak waras tak pateni. Sok malam Jumat legi tetep moro rene. Yo Kang. Aku tak ndadakno gaman sing landhep. Sok dino ngarep Jumat legi janji lorong rene tetep tak gorok ijole nyawane anakku. Ning omah tak dadakno gaman landhep. Purnomo mati. Nggih. Cilaka nduk iki. Nduk. Paling kabeh mau sing salah bapak. Sejatine bojomu mati kuwi tak gawe wadah. Tangge golek pesugihan Pandan Segegek. Oh, piye to, Pak? Kok malah digawe pesugihan sampean iki lho. Wadi iki aja nganti iku yak sapa wae ya, Nduk. Kejaba kowe karo bapak, mengko lek wadi kowe yak bapak dukung karo negara. Ora, Pak, sampean wis tega, Pak. Bojoku mati saiki aku dadi rondo. Ya. Kowe Kelakuane tak bapak lapor dhewe. bakal tak laporke
penduduk. Aja dong. Kang, iku lem tok gaman. Kira-kira tetes tenan sampean wani tenan ta ora? Ngelandep ora jajale sik. Kuwi kok malah medeni wong. Loro rek tugas gulune iki tembus terus ora kuwi kok ngakar. Tenan kira-kira wani? Aku Ya. untuk gedhe sithik-sithik. Ojo ngono Kang. Wis nekat, bondo nekat kowe ndelik. Yo Kang, yo Kang. Sampun. Ongko. Idole anakku rong blorong. Kowe tak tawa gulumu tembus rodol waduk. Yo. Iya. Iki piye Kang? Kang, kowe mati kan? Ayo, ya iki piye iki? Aku wis kelangan anak saiki kelangan bojoku. Lek aku terus piye? Aku tak njaluk tulung karo wong desa. Makono bojoku ning aku arep lapor penjumuran ora bener. Iki kula manggen mriki. Ratune kok. Dawuh. Sumpahmu ngendi? Malang nggih. Mati aku. Nggih. Pripun? Kula pendet. Aja kok dupeh iki judo. Lah, Jur kowe ngrusui wong wadon-wadon sok arang tradisan. Lah, kasunyatane ana bocah loro munggah ing pendopo, iki mesti goleki kowe. kula niki wong tuwa mboten bocah kok Kanjeng. Ngopo? Kula mboten bocah. Tak sawang isih katon ayu. Hah? Dipun dangu riyen ta sinuwun. Coba dangu. Nduk. Sopo kowe, Nduk? Kula niki wong tuwa kok sampean ndanduk. Lah iki sing Lah niki lho sing bocah. Sopo, Nduk? Kula. Kula waris. Dur munggah ning pendopo. Kula badhe matur. Badhe matur apa? Bojo kula kejar lho Ndoro. Dur arep golek bojone ngono apa piye? Mboten. Lah mati ki ra lumrah. Lara apa piye? Jae mboten lumrah lho Ndoro. Ora lumrahe? Bojo ketula Ndoro. Sapa tuwa? Takon ulo ijo. Lah sampean Kula nggih ajeng lapor. laporan apa? Bojone kula nggih mati padha mawon. Kene napa? Ya, ceritane lak ngeten. Pripun? Kula tak ndongeng nggih. Nggih. Pawune kula niku ra wong ora duwe, Mas. Eh. Mas, niki napa niki? Mas napa niki? Patih. Mas Patih. Mriki kula Nggih, kandhani pripun? sampean. Ceritane lak ngeten kula niku maune mboten duwe kalih bojone kula nggih Kang Setyaka. Lah dilalae bojone kula niku mek pesugihan teng Pandan Segegek. Kalih Ratu Blorong. Lah nggih, lah ngerti-ngerti niku malah nganu kok Kanjeng bojone kula dipateni anake kula nggih mati kabeh niki pripun?
Sing mateni yo kula ki mau. Nggih blorong niku. Walah. Yen ngono kabar iki ora kabar kengayawara. Kasunyatane kawula ana ing parang. Kesumukine padha muja kelawan blorong ing pamrih entuk bondo kang akeh. Nggih leres. Kaya ngono. Nggih Kanjeng. Wis saiki baliyo nyang omahmu perkara Nyai Blorong mengko aku sing bakal tanggung jawab. Ngaten. Nggih pun ngaten nggih. Pun Mas Patih. Ayo. Dawuh, temekono pandang segegek. Monggo kula dherekaken. Nyawang kelawan paungan iki. Wonten napa Ibu? Iki ana menungso wujud wanita. Ayune ngungkuli wanita lumrah. Kaya dene jalma menungso. Yen kowe bisa tata jalma, kowe entuk bangsane menungso apa bangsane kajiman sapa kang dadi aran? Aku aran Kanjeng Ratu Nyai Blorong. Oh, dadi kowe sing aran Nyai Blorong. Panjenengan Nyai Blorong kowe wis gawe kapitunan kelawan para kawula kang mapan ana ing kraton Parangsumo. Kawula aku padha muja lan kowe ing pamrih entuk bondo kang akeh nanging kanthi ijol utawa tumbal nyawane wong kang muja kelawan kowe. Mula tak jaluk aja nganti kowe gawe kapitunan lan kawulaku kowe padha seneng muja kelawan kowe. Kowe tak kongkon lunga saka pandang segegek iki. kok kaya ngono tembung. Kamangka sing luput kawula. Kok bisa? Mergo kawula kepengin sugih dadak. Nanging kudune nganggo kurban. Oh, kaya ngono. Iya. Yen pancen kowe ora gelem ninggalke pandang segegek, paripaksa bakal nggunakake kekuatan supaya kowe bisa onyo saka pandang segegek. Ora bakal kelakon. Barengan. Nggih, monggo. Mawantu-wantu dawuh kulanku iki ya warake sagung para kawula Parangsumo yen to kepengin urip kang mulya gelem makarya aja kanthi dalan muja kelawan Nyai Blorong. Mula saka kuwi lelakon iki kena kanggo pasinaon sing ala ayo padha buang sing apik ayo padha ditulang. Sakabing kaluputan kapendemo ing gune pangapura cik men bisa nuwake woh ing karaya. Rahayu bakti kuncara, rahayu masyarakat nanggungan. Pagelaran bakti kuncara